Mboten nama kula nerak ing ngareh tata krami. Awit saking sumengkaning raos kula kepengin ninggal pinanggih kalian Paduka Prabu Duryudana. Iya Ki Sanak, padha Raharja Pratama Ki Sanak ana Siti Hinggil Praja Ngastina kene. Dudi Raharja sowan kula niskala Sang Prabu. Kepareng nila krami Paduka Ki Sanak kuwi pendhita saha ngendi? Lan sapa kang dadi peparape? Wih. Ngaturaken penuwun dene Paduka Sang Prabu Duryudana ndangu dhateng jasad kula. Praja Ngastina ana kraman. Ingkang mapan ana bumi aldaka pakumpulaning wong-wong sing dheweke ngaku dewa. Oh, ngaten. Yuk. Mula dina iki wis dadi kewajibaning Kusuma Dewa. Krik lampik burung kacimpul gajah gelar singa barong tak tebane. Sapa sing wani ngraman Praja Ngastina mungsuhe Kusuma Dewa, Mas? Ah. Wah! Ye, oi! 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 Ah! Wah! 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 Ah! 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 Oi! Ah! Oi! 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 Ah! Ye! Oh! Oh! Hoi! Wah! Oi! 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 Ah! Oi! Oi! Ah! Oi! Ah! Ah! Dan sembah niring ulun kapurba ring sang murbeng rat sahana nikanang sehing tasih maweh buka sawegung masih hering delahan dian kanang manuju ing warinjeng nayakaning ngerat duteng ngerat kutama
Tang Husminoyo Olang-olang haram yawan ingkang suwuh arep data pitana suwuh iku redine Sirna arep menggih swasana tentrem data hangesti wondene pitana iku luhur Sirna kang memala mahanani jagat tentrem lamun kita hangesti marang uluhuring budaya sinartan pangesti kasuryan Kalingga Candra ingkang werdine nenggih mamardi hayuning bawana kanthi medhar luling budaya ingkang kagunan kina kang sinebat Ringgit Purwa layar binabar gantang ning niradolan awang-awang gedhebok kaesti minangka bumi uruping blencong pasemon soroting Surya Candra kelawan Kartika wayang titahe kang maha kawasa kayon kadulu minangka lambaning tarwan asir tuwin sasmita gumantine mangsa wondene sang widu pamayang kang wenang murba gedha keperak keteking jantung gending lawan tembang dadi lambanging swasana bungah kelawan susah Nahenta ingkang kawuryanen inggih binukaning carita perangan Parawa ingkang kabiji saking serat Mahabharata. Tuhu mrika gemlaring nagari Ngastina Gajaya liman benawi inggih sinebating Kuru Janggala. Mila wasta nagari Ngastina mengko werdi duk prawane binuka kang yasa negari jejuluk Prabu Hasrimurti ya Prabu Nahusa. Gajaya liman benawi labeting uniti las kedaton ning gajah Kuru Janggala dadi pemut kedaton ning darah Kuru nagari Ngastina dumadi saking nusa bebanjaran yen Cinandra persasat Pratisara Rukmi sinela sungapaning toya benawi harga kang hangakasa kinepung Wanadri ginaris taruh kang tuwa ing Karangkitri mila nagari Ngastina pantes nebat Wara Sundari kang werdine bumi pinilih Wanantara teking Jaladri Hanggung renengsa dadi pesaban pangupabuga para kadang among tani teken tabari tansah tekun Hangolasiti ora mokal temah ketekaning Kang Kaesti ulumbung silayur tansah cinandhi dadi raja sak negari cekap ing ayun turahing wuri para misaya pina samya sawega anggendong jala sigra numpak kanang baita mider samudra yayah mas kintar lampahing punang palwa para taruna mangga sedya purita marang Sang Waradwija aglaring panti wiyata temah dadi janma ingkang sujana bali usada wis waradin tumaking desa winangun dadi sarana ngusadani penandhang ruga marga-marga pinaparwarata bali wis renengga gapura linis banon pinulas warni sindura rukuning warga dadi teken sarasean minangka rigen tanana gendak sikara bebrayan saeka prayaru mingasma kinarya Japa muhung anggayuh uluring bangsa wenang nenggih ing asta songso agung nagari Ngastina wenang den ucapna jejuluk Prabu Duryudana Suyudana Jaka Pitana Jaya Pitana Kurupati Sri Gendari Suta Drastarastra Siwi ya Prabu Gandharya Tripamangsah inggih Prabu Kurawendra Prabu Duryudana pranyata narendring Sumbaga Wiratama dasar mampektan wita dharmawita sambahita sarahita masih linambaran samabeda dana dendra wata kaya mangkono nuju ari sang katong miyos mirungganing pandhapi agung lenggahing dampar kencana semek permadani pinulas kang sekar Tanjung sinebaran Horapsari ginanda widali sajebat kasturi satemah kongas gandane sang katong temeking paning ngerat yen Cinandra kados sanes Prabu Duryudana prasasat Bathara Bayung Jawantah kahayap para Hapsari begamber hamblabar kang samya sumiwa wonten ing Jawi tinindyan Raden Dursasana ketingal suka-suka parisuka mangun sukaning manah ing bacira ngayun ketingal rontek lan dwaja kang hangendanu Cinandra pindha jalada katempuh maruta sinawa Sumandana kang cinancangi mandira kurung
Swasana rep sidhem tanana banek walang alisik gegodhongan datane bah samirana tan lumampah. Sinten to ingkang kepareng marak ing ngarsanata inggih menika ta pepatih wasisaning praja wingking saking Pelasa Jenar kekasih Raden Patih Harya Sengguni. Aja dupeh kuciwa budayane nganggo nanging labet iku tasih bapa paman kelawan Prabu Duryudana. Mila Patih Harya Sengguni persasat menang nepak bun-bunane wong sak praja. Ing wingking minangka pamungkasing pasiban kadang nata ing tirta tinalang Raden Kartamarma. Sawetawis lenggahing Prabu Duryudana parandene dereng kapiyarsa ing dadya pangendikane teka mangkono. Aturing Patih Harya Sengguni mecah marang sepinikang swasana. Lang-lang ramyawan ingkang sasangka kumanyar mangrengga ruming puri mangkin tanpa siring alep nikang omah Maswer murubing langit tekyan sarwa maneh
sinawung sat-sat sekar sinuji ungyan Banwati amrem halangen kelawan nata Duryudana kang kadi Sudama Gusti sasangka kasongan surya para banyo sumungsun kaswa laras ruming sari-sari samya manuk semeng sarira marep manirasu kanto ujwalane sumono narbuka candra kusuma kawula nuwun sinuwun mawantu-wantu Punapatih nyuwun gunging samudra pangaksami inggih karana kula wani matur wonten ngarsa padukana ingkang tanpa tinimbalan mboten namapun pamenerak ing reh tata krami namung inggih sampun sawetawis hanggen paduka sinuwun lenggah ngadhep sangya para punggawa wiwit tabuh sanga ngantos ingga samangke dereng wonten dawuh saking paduka sinuwun ingkang rumentah kepara menika mahanane ngeles kekes manahipun para kawula ingkang sami marak siba sinuwun menawi wonten kepareng paduka daya-daya enggal paring dawuh
kepara kula tingali sinuwun nembe nawung duka menika lajeng sinten ingkang kaanggep lepat. Menawi sinuwun boten ninggal paring dawuh saged mahanani tutuh tinutuh ing antawisipun nayaka setunggal lan setunggilipun. Tuwin paduka sinuwun mugi medhaten sabdaning para winasis ingkang suraosipun. Narendra Siniwaka menika mugi saged adamel tentrem sampun ngantos adamel tingtrim. Menawi paduka sinuwun boten ninggal paring dawuh kula kinten saged manani goreh rongeh ingkang sami sowan ngabiyantara menika sinuwun kala memawa limut kalamatan jroning alam kanyut sanyatan iku kanyatan kaki sejatine yen tan hemot sayektine tan bisa momor Paman Sengguni wonten dawuh sinuwun rumangsa susah hatimu ora ndak kanthi pangandikan. Inggih. Rama siribet rasing manah kula sinuwun sareng paduka mboten ninggal paring dawuh. Lagi tak kendelake sedhela wae rumangsa susah hatimu. Apa meneh yen kowe ngrasake dadi Prabu Duryudana? Apa ora bakal mati gantung Paman Harya? Nyuwun pangapunten ingkang dipun kersakaken sinuwun kados pundi? Paman Ngastina kuwi punggawane komplit. Patihe ana Pujanggana. Senopati ning ana prajurit makedhi-kedhi. Ning piranti semono akeh iki mau jebul ora ana tandang grayangi, ora ana tumanjane babar pisan. Ing bab tandang grayangi, ing bab kewanene kabeh tinmune kothong melompong. Ketok oleh padha gelar-gelar gulung-gulung. Yen ana dum-duman padha dikatonake derajat pangkate pamrih ben etuk dum-duman sing sak bobot karo pangkate. Ning bareng ana gawe parigawe sing gawe kuwatir ing negara padha nggulung kesaguane. Nyuwun pangapunten sinuwun. Kula mangertos menawi paduka nembe nawung duka namung menawi boten ninggal paring dawuh menapa ing dados sababipun tumuli saya mahanane angles kekesumasana pahaman menika sinuwun. Yen sampeyan kewetu takon kaya ngono kuwi tegese sampeyan patih sing wis ora ngerti marang kewajibane. Paman Sengguni wonten dawuh ana pawarta ingkang wis kuntap marang Praja Ngastina. Lamun ta wektu dina iki ana tlatah Bumialdaka. Ing kono ana pakumpulan ingkang dheweke ngaku yen ta para dewa. Kepara dina iki manut kabar telik sandi ingkang wis tak utus nyatakake ana kumlebating peranakan Pandhawa sing padha mapan ana kono. Mongko Bumialdaka kuwi wilayah Ngastina. Yen nganti peranakan Pandhawa ana kono tur dasare akeh kawula Ngastina sing wis padha melu marang pakumpulan wong-wong sing dheweke ngakune dewa. Apa ora bebayani tumrap marang Praja Ngastina? Suwening suwe yen wis urmangsa kuat ing kono bakal ngrebut panguwasaning Prabu Duryudana Paman Sengguni. Kahanan kaya ngono kuwi yen ora enggal dibubarke apa ora bebayani tumrap peperintahan Praja Ngastina. Yen sampeyan manganggep enteng lelakon ngoten niku
tegese sampeyan patih sing wis mati rasane. Waduh, sinuwun. Nyuwun pangapunten. Dene kula ngantos randhat boten mangertosi menggah pawarta ingkang kasebat kala wau. Namung ngaten sinuwun. Pawarta kala wau rak dereng kasunyatan dipun wujudaken ing reh kasunyatanipun menika leres menapa mboten? Paman Patih wis tak jarwani yen to Duryudana wis nyebar juru telik sandi. Ing kono nyatakane ana kumlebeting utawa kumliwering peranakan Pandhawa sing ana kono. Mula Paman Sengguni Prabu Duryudana perintah marang Paman Sengguni mbuh kepiye carane nggonmu bakal mbubarke pakumpulan pawongan-pawongan kang ana tlatah Praja Ngastina sing dheweke ngaku dadi dewa Paman Harya. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lerlena tanpa kanin yen tantulus mangku sang Dyahutama mangkono sang Rata Muda wis nyolong ngrerepa Lir sapating sung temiling hangulati puspita medemindah kang warni midaring taman Lang-lang rarasing pamiat rengganing pura tulya sri cinawi sesudya manik nuwun hamid pasang Kalimantabe tinebening siku denda cinaketna ing Tirtawaksama. Sang Prabu kula nuwun kula ingkang parang sowan wonten ngarsa Paduka Prabu Duryudana. Tuwin kula nyuwun pangapunten dene kula mboten katimbalan wanuh wani lanyu-lanyu miyak ingkang sami marasiba. Inggih awit mboten nama kula nerak ing reh tata krami. Awit saking sumengkaning raos kula kepengin ninggal pinanggih kalian Paduka Prabu Duryudana. Iya Ki Sanak, padha Harja Pratama Ki Sanak ana siti inggil Praja Ngastina kene. Dudi Harja sowan kula niskala Sang Prabu kepareng nila karami Paduka Ki Sanak kuwi pendhita saka ngendi? Lan sapa kang dadi peparapi? Wih. Ngaturaken penuwun dene Paduka Sang Prabu Duryudana ndangu dhateng jasad kula. Kula mrika pujangga saking nagari ngawiyat pujangganipun anak kula anak Prabu Kusumadewa dene nami kula pun Begawan Sangkara Diyu pujangga saking praja ngawiyat Begawan Sangkara Diyu lho inggih ing wingking menika katepangna menika anak kula pun Kusumadewa sinuwun mugi katepangna kula Narendra saking negari ngawiyat kula pun Kusumadewa. Uri Ki Sanak ngaturaken kenging panuwun dene Paduka sampun nepungaken inggih gentos kula ing nepangaken Narendra Ngastina kula pun Prabu Duryudana. Oh inggih Sang Prabu tetelasmu Paduka sampun kondhang kaunang-unang kuntap ngantos dumugi negari ngawiyat. Penemban kepareng kula nila krami wonten wigatos ingkang pundi dene Paduka Bapa Penemban minggah wonten siti inggil nagari Ngastina.
Waleh-waleh menapa sepisan kula kepingin mertuwi dhateng kawilujengan Paduka Sang Prabu Duryudana sakukuban. Ing kaping kalih sowan kula ngarsa Paduka Prabu Duryudana inggih awit kula tinangisan dhateng anak kula pun Kusumadewa. Tinangisan keng putra Kusumadewa. Menapa ing dados sababipun anak kula hanggadhahi pamutah menapa pamutahipun Sang Prabu rinten pantaraning ratri ingkang dados panyuwunipun anak kula Kusumadewa kepengin sanget nambut silaning akarami inggih menika kepengin nglamar dhateng putri utawi Sekar Kedaton Negaring Astina Kusumaning Ayu Lesmanawati. Menapa leres bilih Paduka Prabu Duryudana hanggadhahi putra ingkang namipun Lesmanawati. Ya jagat Dewa Bathara. Ih, Penemban. Tetela leres menapa ing dados dawuh Paduka Bapak Penemban. Keparenga kula nyuwun pirsa bilih wonten pundi anak kula Lesmanawati pinanggih kalian Prabu Kusumadewa. Sang Prabu Duryudana kula pinanggih kalian keng putra menika namung wonten ing pasupenan, namung wonten ing impen kula. Mangkono Sang Prabu inggih. Namung sareng kula nyataken bilih wonten ing nami Kusumaning Ayu Lesmanawati lajeng truwuk raos katresnan kula. Mila Sang Prabu Duryudana mugi keparenga Paduka nampi dhateng keng putra pun Kusumadewa minangka dados atma mantu Ngastina Sang Prabu. Inggih. Kula ingkang sakelangkung awrat ngembaning dados panyuwunipun anak kula pun Kusumadewa. Sang Prabu menapa wonten kepareng Paduka bilih kula badhe nglamar keng putra Sekar Kedaton Ngastina pun Kusumaning Ayu Lesmanawati. Penemban kados pundi leres menawi Lesmanawati menika anak kula. Namung wiwit alit mila ingkang gula wentah eyangipun inggih menika Paman Sengguni. Dipun tampi menapa mboten namung gumantung dhateng Paman Sengguni. Oh, ngaten. Ih, Penemban. Raden Patih Sengguni keparenga kula nyuwun dawuh kados pundi menapa ing dados atur panyuwun kula Paman Sengguni mangsa baranggon bakal ngrampungi perkara iki. Punika njang Kanjeng langit kalap-kalap katon lir kindanging sang maweh gandrung sabarang kadulu kirma yak mayik inggih Penemban dipun tepangaken kula Rangga Ngastina kula pun Patih Harya Sengguni. Ih, Raden Patih tetela asma Paduka Raden Patih ugi mboten kawon kondang kalian Prabu Duryudana. Tetela Raden Patih menika asmanipun kondang ngantos negari kula ngawiyat sampun kondang menawi Paduka menika Patih ingkang remen misahaken tiyang bebojoan. Ngalah ora kondang ya ora patheken iki. Menapa leres Paduka badhe nglamar putu kula Lesmanawati? Ih, Raden, ngaten. Anggen Paduka rawuh wonten pendhapi Praja Ngastina menika kirang trep wedalipun. Sababipun menapa? Inggih awit sinuwun Ngastina nembe menggalihaken wonten wilayah Bumi Aldaka klebet wewengkon Ngastina. Ing ngriku wonten pakumpulan para nem-neman ingkang piyambakipun ngaken dados dewa. Mongko manut kabar ingkang kula tampi wonten saperangan kemliwering para putra Pandhawa. Mongko Pandhawa menika dados satru bebuyutan tumrap sinuwun Ngastina. Nyuwun pangapunten Penemban keparenga dipun wurungaken rumiyin mangke lintu dinten keparenga rawuh malih. Awit sinuwun Prabu Duryudana tumuli badhe ngrampungaken kraman ingkang api-api dados dewa sejatosipun menika peranakan Pandhawa ingkang mapan wonten ngriku badhe njungkeng palengganipun Prabu Duryudana. Menawi mangke sampun rampung kewajiban menika kala wau tumunten badhe kula rembak kalian para pinisepuh Ngastina Penemban. Leng-lenging driya mangu-mangu manguntung kanduhan rimang lir-lena tanpa kaning. Raden, menawi kula kedah wangsul dhateng negari kula ing Ngawiyat tumunten wangsul mriki malih menika malah bebecer tenaga.
kepara kula nggadahi pamanggih ingkang dados dak-dakan gagalipun anak kula Kusumadewa nglamar Putri Ngastina. Inggih menika para nem-neman ingkang ngaken dewa wonten ing bumi Aldaka. Samenika ngaten Raden. Kula nyuwun kawelasan paduka Raden Patih. Keparenga bab sirnaning para nem-neman ingkang kasebat. Kula suwun liripun kados pundi? Kula badhe mejahi dhateng para nem-neman ingkang mapan wonten bumi Aldaka. Gandeng kula paduka Raden Patih sampun paring dawuh bilih mengsah bebuyutan menika para Pandhawa. Mboten namung para nem-neman ingkang wonten bumi Aldaka kewala kepara kula badhe ngudi dhateng pejahipun para Pandhawa. Menika saestu, saestu. Wonten pundi Pendhita kok goroh menawi kula ngantos lincat ing dados atur kula badhe ical kasutapan kula. Rumaos bombong kawuran bingah ra sing manah kula. Dene paduka penemban sampun nyagahi mejahi dhateng para nem-neman putra Pendhawa minggahipun para Pandhawa gangsal. Iya Raden. Malah menika kula dadosaken sayembara. Liripun. Paduka saged mboyong dhateng putu kula pun Lesmanawati menawi sampun mujudaken kesagan paduka penemban inggih menika sirahipun para Pandhawa sak anak-anakipun. Menawi paduka alit saged damel sakit minggahipun mejahi para Pandhawa badhe kula tampi. Sampun kuwatos Raden. Sepinten bangganipun para Pandhawa. Mboten badhe lintu dinten kepara kula saged ngrenteng sirahipun para Pandhawa. Badhe kula uyek mawi tangan kula tumuli lebur tumpur dados lebu. Waduh. Yen nitik kesaguane kok kaya iya. Muga-muga ora mletho ngenggon. Paduka mboten kula watos, mangke badhe kula buktekaken. Menawi ngantos anak kula kasoran yuda kula piyambak ingkang badhe mejahi para Pandhawa. Gandeng sampun terwaca dawuh paduka Raden Patih tetela. Dinten menika kula dalah anak kula Kusumadewa daya-daya nyun pamit tumuli nundung dhateng para pranakan Pandhawa minggahipun mejahi para Pandhawa. Sak pengker kula mugi paduka Raden Patih Prabu Duryudana tansah manggih hayu-hayu rayune sekala Sang Prabu. Mangga anggur suruh sumbar lindu bumi kunjing maluk dugum tora katok umakeng salatri lumembak banyuku mambang Lega rasane atiku Paman Harya. Dene paman sing kune wis tanggap apa kang dadi karasane ingsun. Inggih sinuwun. Menika sampun dados kewajiban kula sinuwun. Namung kula sampun njagaaken bilih Pandhawa wedal samangke tumuli badhe dumugi ning pejah. Sabab apa mengkono? Inggih awit kepareng wuninga sinuwun. Sak sampunipun Werkudara lumebet wonten samudra ngupadi banyu suci Perwitasari ingkang dados pamundhutipun Kang Rama Begawan Durna hingga saperiki dereng wonten pawarta sampun wangsul menapa dereng kula nemtokaken Werkudara mboten tumuli wangsul negari Ngamarta inggih awit sampun dipun dadosaken pakanipun para Burantaya wonten seganten mangkono malah luwih prayoga ing kene tumuli Praja Astina bisa lestari nganti turun-turun. Inggih sinuwun.
Aja dikira mung jagake bebantu saka liyan praja tumuli paman Sengkuni. Metu njaba perintahna marang kabeh para kadang sata Kurawa wigati sabiyantu marang Begawan Sangkara Dewa lan uga Prabu Kusumadewa. Uri dateng sendika ngestaken dawuh kepareng Punapatih nyuwun pamit padhas saking pasihan paduka sinuwun ngati-ati aja kongsi keri kanggo Dimas Kartomarma wonten dawuh sinuwun si Raja Keri gawe tumuli metu njaba nderek paman Harya Sengguni sabiyantu marang Prabu Kusumadewa. Lho dateng sendika ngestake dawuh kepareng nyuwun pamit saha nyuwun tambah mangestu. Daya muga aja kongsi keri lan tak jaluk aja mblenjani sing dadi ubayamu. Lho sendika sinuwun. samar pamoring sukma sinukma ya winah ya ing asepi sinimpen talanging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyut pindha pesating supena sumusuping rasa jati
Aglar kang samya tiba Pindara bingkang samudra Kadya pancerahing puspita katindhing praprawira Kira kang sala tumingal atampa samya medali Leratit wileting ganda dayawang manguncang niti benjang sangadi micil Lati nyong ngedalius Kutha Surawilaga kaya buta singa waregil Pasti jangga dendanya mengambak boyo Ing sinuwun Kepareng kula pun patih kala yaksa cumadhong dawuh nadyan kula kabdi kula pun kumandhang garba cumadhong dawuh sinuwun patih kala yaksa wonten dawuh ing kene wis ana trontong-trontong bakal kasembadan kang dadi sedyaku nggonku kepengin dhaup kelawan Sekar Kedaton Praja Ngastina ya Kusumaning Ayu Lesmarawati oh ngaten menapa sampun dipun tampi panglamar paduka sinuwun ditampa ya durung ditulak ya ora lho lah terus pripun awit ana bebana ingkang kudu tak wujuti menapa bebananipun dina iki Praja Ngastina kaya dene Basanta Ketawing Hima tegese kaya srengenge sing lagi ketutupan mendung peteng jagate Prabu Duryudana manut penemuku yen to aku bisa madangke jagate Prabu Duryudana mesti wae Prabu Duryudana bakal kepotangan budi kelawan Kusumadewa wis mangkono Sekar Kedaton ya putraning Prabu Duryudana tumuli bisa tak boyong menapa ingin dadosaken penggalih Prabu Duryudana Praja Ngastina ana kraman ingkang mapan ana bumi aldaka pakumpulaning wong-wong sing dheweke ngaku dewa oh ngaten yuk mula dina iki wis dadi kewajibaning Kusumadewa. Krek lampet burung katimpul gajah gelar singa barong tak tebane. Sapa sing wani ngraman Praja Ngastina mungsuhe Kusumadewa, Mas? Usakan jroning kewo.
Oh,